Atau Adagi boten namung ngira kamardikan para pamiyarsa. Adagi saking kadang panitia sepuh panjenenganipun Bapak Kyai Abdul Aziz kepareng babar pangandikan ingkang menika dalah panggilan kula sumanggaken. Semoga Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du. Hadratal afadhil, para alim, para sesepuh, para priyagung dalah sedaya, para rawuh, kakung saha putri ingkang kula hormati kula takzimi. Monggo sesarengan kita muji syukur wonten ngarsa dalem Allah. Wonten ing kalodhangan dalu menika kita saged kempal wonten ing pahargyan haflah atasyakur lil ikhtidam Pondok Pesantren Madrasah Diniyah Darul Mukhlasin. Mugi-mugi anggen kita kempal wonten barokah lan manfaatipun. Sholawat salam saha rahmatipun Allah mugi tansah katur kagem mustikaning jagat sesekaring bawana. Jalma pinilih jalma pinunjul nenggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun ing pangajab kita kagolong ewaning umat ingkang nampi syafaat. Hadirin ingkang minulya, sugeng rawuh, sugeng amirsani pahargyan dalu menika wonten ing Pondok Pesantren Darul Mukhlasin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami ugi katur kagem paguyuban kesenian Satriya Yaksa Muda ingkang Satriya Yaksa Budaya ngamijil saking dusun Gumuk Desa Jati. Mugi-mugi bot repot panjenengan sedaya keroyo-royo rawuh wonten Pondok Pesantren Darul Mukhlasin nambahi barokah wonten gesang bebrayan. Hadirin ingkang minulya, Islam menika rahmatan lil alamin. Welas asih kagem sinten kemawon sa alam donya. Mila tasyakuran dalu menika putra putri ingkang sampun ngaos gangsal taun dangunipun dipun wisuda. Mila kempal kita raos syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sebab Darul Mukhlasin menika nggadahi dawuh saking para kiai alim bebrayan ngudi pangertosan. Bebrayan ngemu makna bilih maneka warna jalma titah utaminipun menungso nggadahi pasederekan cacahe sekawan. Setunggal silah ar-rahim. Kita sederek sak wetengan tekano ngendi papan ora bakal pisah. Loro ukhuwah Islamiyah paseduluran mergo adhedhasar padha Islami. Nek padha Islami tekano ngendi papan, nek ming beda sithik cara ngibadahi tetep seduluri awak dhewe. Nomor 3 ukhuwah watoniyah. Senajan beda agama ning padha Indonesia negarane.
tekan ngendi papan awak dhewe tetep paseduluran. Sing nomor 4 ukhuwah basyariah. Senajan beda agama, beda nusa bangsa lan daerahe, nek padha menungsane tekan ngendi papan kita paseduluran. Amin Allahumma. Mila dalu menika wujud saking rahmatan lil alamin, pondok pesantren gelar pahargian. Mawarni-warni saking paguyuban. Mugi-mugi ngrumaketaken ukhuwah kita donya lan akhirat dados paseduluran. Mekaten ingkang dados atur kula. Mugi-mugi anggen kita kempal pikantuk ridho, rahmat lan hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum wa afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur sugeng dumateng kang samya dateng ampreksani kadang kula wujud demam bareng malam sampun ngantos samya jiklek mangke modha masem ngeron Atur kula dumateng para pamirsa ageng alit kakung putri sapa muda sedaya yen wonten pangkawula nyuwun kenging saking dusun kumuh derek tasih kolan uga negara sanyata sagate mung lunga sapa upados upa jiwa kang samya mreka ampun ngantos samya kala kawula najan kula rupa ana nanging tasih kanca sira najan rupa kula amedeni nanging tasih golongane satri sayekti sawak samiang lampahi kesenian warni-warni kula amedeni nanging tasih golongane satri sayekti sawak samiang lampahi kesenian warni-warni sepi rasane waktu biyen ucul dhewe
wangu terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine pemuda dusun kumuh seni saking desa derek uri-uri seni kabudayan Jawa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati kesenian malam ini mila iki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian panitia mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya ditekan sarata iso ayo Odo suka-suka supaya gembira kancane pemuda anajan rupa Allah melu perayaan kanggo meringati ing malam hiburan mila para rawuh kakung saha putri kersa amreksani rupa kula amadeni kados cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun kuming pangesapa atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rawuhnya saged kembali dalu menika ya Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha atur para putra atur pambagya nyuwun ring bapak ibu sedaya bondo bau sarta bantu kelawan jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha atur sesuwun dumateng pangeran saged tetepi kewajiban nderek dawuhe Gusti Pangeran saged kasebat ing dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan utus dening pangeran para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged ing rawuhnya saged kempaling dalu menika mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring widodha
Gerojokan Banyuwangi Raina wangi sing tau sepi lanang wadon nang nekani ilangake susah ing ati goreng pasir pasiran sembur semburan keredoan mano mano keliwaran lantang wadon gandeng tangan rek pikiran pinggir pasisir gerojokan bisik-bisik semayanan mantri janji urip bareng sir-siran abdi katangan gendeng asli Banyuwangian gandeng tangan pikiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayanan mantri janji urip bareng sir-siran abdi katangan gendeng asli Banyuwangian Ayo prokonco padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring dirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. ayo pro kaum muslimin muslimat sarta pemuda padayat padha giatno anggone menghormat marang miyose Nabi Muhammad. Lampun wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal kaparingan siksa lan laknat geni neraka kang mulat-mulat. Ingkang padha gelem menghormati marang mi'rate Kanjeng Nabi besok yen kita tumeka ing pati diganjar swarga kang edi. Islam iku dawuhnya pangeran agama kuwi mungguh Allah Islam iku lakoni tenan. Mila prasedulur ing dusun mriki tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebut ana dalam Quran barang dawuhe pangeran. Mila sedulur kang sampeyan pirsa mugi enggal setindakno agama
janji tresnamu bakal kabukti amung sira yai Dewi Kusumane ngati Bindoler Kartika wayamu katone tak joko tanpa atas tanpa sayang sinawang ing netra mancara lera cahya maruta kang ripe janji tresnamu bakal kabukti amung sira yai Dewi Kusumane ngati idoler Hapsari wayamu katone tak joko tanpa wates tanpa sayang